Eh, ngapain Bas? Ya Allah, Bas. Hei, ngapa kiki? Ya kan, bandaan kayak ngono kayak kepiye iki lho. Lho, ya rupane kayak apa? Bas. Iki nek apa ngono lho. Lho, bandane wong klenger ya. Klenger tenan engko iki ya Allah Gusti. Mak ya kene Bas mangan aku mumet enggak. mangan apa iki? Ki mau kok iso mumet. Mangan anu kulit endok. Lah, kulit endok kok dipangan apa kurang pangan ya, Bos? Kulit endok. Mumet aku. Oh, sarapan mangan kulit endok. Randedet. Ya Allah Gusti, randedet. Bayar tutupan tabungan. Bayar lebon. Iyalah. Bayar lebon BRI. Bayar lebon. Apa nih? Anu kayak apa sih mekar. Lah kok oke mentah, Bos? Besok bang plecet. Oh. Besok bang Semua PKK anu kan arisan PKK Tanjung Sari. Aku mumetnya aku gak biaya. kok oke mentah, Bos? Aku stres iki aku sesuai ini stres banget aku. Wong dodol laris sak sisa stres iki piye ta, Bos? Ya tuh ya utang iki ya iki malah kayak utang malah. Kalau gitu kakek utang. Lah, Aku. wah. Iki Wendak kumat iki, umete ditagih utang dadi kumat iki, Bos. Ya Allah, rono rene rambutnya kayak genderuwo. Rambutmu ki lho kayak genderuwo. Ndak ketemplean iki. Iki ngire ditambani abang-abang ke 10 apa 5 ngono mari engko dadine. Iki ra enek wong nggo dhuwit iki. Ra enek nggo dhuwit abang-abang. Lho, mandak kaya wong stres iki lho. Wong stres ngendi ki mau? Ya Allah, ketemplean bandaan. Templean ngendi ki mau? Golekke anu ae, golekke kiai ganti ruqyah. Ruqyah ning ruqyah anu kok ruqyah duit iki kudune. Ra enek wong liwat iki, ra enek wong liwat nggo duit. Enekno tak jalukke sik tak tambanane nggo. Kayak kepiye? Engko mari apa ora?